Thank you.
Kan beriko mangke ugi ngrawaken pelawak-pelawak kondang ingkang mijil saking wongkon nggih menika Bojonegoro Mas Pri Dodo menika kawis tinggal pun rawuh mengke dang adicara tinarbuka mangkaten. Ibu bunga ing ati cah ayu antuk nugrahaning Gusti ora mung troneng impenku bisa nyanding sliramu cah ayu agi sedisan maling atur yang segerawo bapak ibu tahu dengan sugeng binarakan di mardu mardikane menggali lumantar Yurista campur sari hingga kasengium Arya Audio ugi kata kaulah saking Kispro multimedia shooting. Sing manis amat.
sembo. Aja sugeng rawuh paripun saking grup lawak menika saking Kodhok ingkang mijil saking wewengkon Bojonegoro kepareng sampun rawuh. Ya alhamdulillah. Ibu bunga hati protamu antuk nugrah aning Gusti. Ora mung jroning impenku bisa nyandeng sliramu protamu bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Qala rabbi israh li sadri yassir li wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Mugi-mugi kabegjan kamulyan tansah kajiwa kasaliro kunjuk dhumateng panjenengan sami. Dalasan kawula sagotrah lumantar yurista campur sari. Sagunging para pilenggah, para pepundhen sepuh pini sepuh lan aji sepuh. Ingkang hanggung mastuti dumateng pepayaning kawula tamen saha ingkang pantes pinundi. Dumateng para alim, ulama, para kiai. Ingkang ngrimpen lan dalu tansah semanding kitab suci wahyuning Ilahi. Pinungkut dados panonton kiblating panembah. Ingkang satuhu pantes kalau tak dimaken. Dumateng para pangemban, pangembating projo persatren nagari, minangka pandam pandoming kawula tasih, ingkang satuhu pantes kinabekten. Langkung-langkung kunjuk dumateng panjenengan, Bapak ingkang ngasta pusaraning adil wonten ing wewengkon Dusun Kali Dandang, Desa Napis. Panjenengan pepundhen kula Bapak Lurah ugi sedaya perangkat ingkang tansah kawula tak ndhimaken. Dumateng payahipun Bapak ingkang Hamgadi, payahipun Maspur, dalasan Mbak Yanti ingkang tansah kinurmatan. Ingkang katemen bagya mulya Nak Mas Bagus Arya Permana ingkang tansah kawula tersani. Boten datang kateleman kunjuk dumateng Bapak Ibu tamu undangan. Jih barogong terah ingkang satuhu ambek berbudi dharma saha ingkang dahat kalenggo murdaning akrami. Ugi boten tatane kata lumping kunjuk dumateng para kadang taruna muda lan mudi ingkang satuhu kawula tresnani. Amit pasang ngeliman tabik mugi tinebena saking lajeng kelawan tolak lan sarek. Dene punapa kawula wantun ngabiyantara mangersa handika sami ngempil kamar dikan panjenengan ing katemben wawan pangandikan. Ya wit ing rikalengan mriku kawula kapitedhan sinare ing parikedahan jejeri mangka pranata hadicara tertentu wontenipun panglipur lumantar yurista campur sari ingkang dipun pandhegani panjenengan Mas Mul Kendang. Ugi ing rikalengan mriku saderengipun adicara tinarbuka semoga langkung rumiyin kita dherekaken manuk puja mea puji syukur wonten ngersa dalem Gusti Allah ingkang Maha Kawasa. Nun inggih. Awet saking lumtuning barokah lan rahmat satemah wonten daya pangaribawa ingkang tumanduk dhumateng para kawula dasih. Kajehna salebeting kalenggahan siang punika kita sedaya saged manunggal makempal kanthi karaharjan tebih nir ing sambikala. Selajengipun selawat salam monggo tansah kita aturaken wonten ngersa juring Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo tenggo safatipun benjang wonten ing yaumil kiamat. Bapak Ibu perenggah ingkang satuhu luring budi. Ing rikalenggan beliau kawula lumantar yurista campur sari ingkang kasengguyung dening kadang kawula
Kis Pro Multimedia Shooting ingkang mijil saking wewengkon Dusun Piji, Desa Sumberjo, Kecamatan Margomulyo, Bojonegoro. Nuhoni dawuh panjenengan Mas Pur dalasan Mbak Yanti anggenipun kepareng tasakuran Rejang Hernowo Supet utawi netaken keng putra nak Mas Bagus Arya Permana. Ing pengajap mugi-mugi keng putra ingkang dipun tetak saged dados putra ingkang soleh, putra ingkang ngabekti dumateng tiyang sepuh kalih migunani tumrap bangsa lan negari luweh-luweh taat dumateng tuntunan agami. Bapak Ibu, para lenggah, para pepuden, ingkang satuhu kalau bekteni. Sumangga daya-daya tinarbuka wonten pun adicara pagelaran campur sari New Yurista kanthi wosan basmalah sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Lulus Rarjo ing rikalikan mriku lumantar New Yurista campur sari ingkang sampun hanganti jejering poro Swarawati utawi Widyawati ingkang badhe ngaturaken panglipur ingkang jembokan lan swasana mriku rawuh panjenengan Mbak Atika Minus ingkang mijil saking wewengkon Kota Kedung Tuban. Delasan panjenengan Mbak Safa ya. Mbak Safa Ananta. Mereka ingkang mijil saking Kota Nduplang. Jauh sekali ya Mbak ya. Semoga tinarbuka lumampah kanthi rahayu. Bapak Ibu merenggah, maka tembangeng tinar buku ataupun adicara mugi-mugi adicara sakit lumampah kanthi rahayu ugi praditis pikanto idi pangestu doa restu saking para pepunden niki sampun kempal para pepunden sepuh para pepunden aji sepuh jelasan payubun ingkang ngasto pesarang adil niki wonten wengkon dusun kali dandang bahwa sugerawuh mungkin mbok pilih wonten pamundutan saged dipun aturaken lho bahwa mbok pilih bawa badhe nderek napa nembang. Maupun raos-raos ketingale teng wingking kula wau. Aje saderengipun kawula sagotra minangkani pamundhut saking panjenengan sami ing rikal-rikal punika awit berkat dan biduan utawi swara ati kepareng sampun rawuh pramila tinarbuka dipun adicara All Artis. Monggo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Wis wedi.
kerja sembrono. Bapak Ibu, para lenggah, para pembudaya ingin dari rumah tan, makatan megahing.
Tinar Buko atau al artis saking kadhangkala Nyuyurista Campursari. Yene tama ono lintang iki ape do ngopo iki engko nek kuyuhan mbah lo ya lah kok podo gelut nang dhuwur sing apik bare sing apik nang ngarep ya cah ayu dia sing ayu ya aku ngenteni marang mego hengengkoso tande reki ini ki bar leren 5 wulan kok ya cek eling alhamdulillah bakdo napa pikantuk pagebluk 3 wulan ini tiang seni ini ku kula wajan mboten jarak kira-kira total aku kadung tak mendring akeh Mas ini kayak aku rawani mulai diubur-ubur mendring nek nang omah oke diubur-ubur mendring kok ya janji janji ku eleng somadatra ing atyas ing so Nimas ingsun prasapa senajan bumi langit aku awet men beda aku wae. Tenan aku nek kono wis dilikitik kok nguri lho. Mosok nek wong salin disogroki kok nguri lho. Tangis heng tias ngenteni pa dengar bola wah apa nyawer nenek nyawer so titeri kak gede tak tak jika neng ini tak talin kabel nih kok ya mau gue mbak Atika anak melok ayo nanti tukang pedal sih ya
Mister. Pipon, pipon. Kang mboten kepenak to nggih. Kok kepenak to? Kepethuk. Oh, kepethuk, kepanggih. Kepanggih. Niki Mbah Konge pipon kabare, Mbah? Mbah Konge sehat. Sehat, iya. Alhamdulillah. Panenan napa niki, Mbah? Rawe. Ya Allah, panenan tiga-tiga kok malah rawe to, Mas? Gak apa-apa panen rawe tapi tinggu dewa jadi sugono kene lho ya. Nah, jangkati dibener ini lho ya. Suwera tau sabar ini kaya panggang ganteng-ganteng bagus-bagus ya Mas. Aku iki bapak enek sing dringose tambah lemu lho ya. Sing budi. Ini lho, sing nembeke ngunjuk. Tiga-tiga kok tambah mundak lemu toh pak dringose. Wih pak deku lho ya. Pak dine sampean. Oh. Pak dia temu kondi toh Mas. Ayo, temu kok ireng kok ya. Pada ireng ini. Alhamdulillah okay. Sami sehat sedanten nggih. Niki sing dikitan Kang Pundi? Adike. Mas. Oh, sing ngge niki ketu sing midir niki. Wi sing kawak kuwi. Kuwi tau disunat tapi wis kawak ya. Wis kawak. Saiki wis mari. Kira-kira disunati bojone neh kok ya. Lho, rantai. Iya, dilanjut. Langsung tumuju wonten sasana boga ingkang sampun sumadiya. Ngaten. Ngantuk napa mboten Mbah Kong? Ngantuk napa mboten Mbah? Ngantuk napa mboten Mbah? Sajane nek nawani Mbah Kong lho beda karo nek nawani aku. Lho, kok beda? Oh nek nawani aku mindu nang ora Mas. Lah karo Mbah Kong kok. Wis nek nek ning omah nek ning kene ya ora sampean mah apa wis madang kok wis takok mindu. Urung. Lali ladene iki malah. Ya ya. Thank you.
gendut ke yo. Delok nggih ah sip sarat disawer biru-biru koyok klambiku pandang gitu tak deloke delok utangmu kowe iya jajan enceng sik ah iya lah wis sampe ngono to mule mengambil kesempatan dalam kesempitan terus mong pengen demek sampe lah ya Allah jeblas mule oh ngapusi Pak ya Allah pengen urip bebas rengan bunga susah dilah Imbang ono katresnanku lumantar yurista. Datos.
wis imbang. Wis imbang. Imbang ya. Timbang karo bobote. Jan, sekoku lu ngatek mangkok. Ngok. Alah gek sek ketelu kok. Tapi sing kokok mung tak kira ras. Ora ngomong ora sekok kowe. Lah terus? Wong dhuwure jok e. Yo sesuk aku tak diet. Ora usah kei mangan aku. Wis ora apa-apa, ngelak kuru dhewe. Apa dhewe kaliren. Lah piye kan mau ora urung dipanengi dor, tekan kene jam 10 kurang. Wis dicawisi. Yo. Ta nom-nom kene iki. Kandeni. Iya. Saban, saban. Pimpinane Mas Jono. Saban. Endi bocah? Endi? Ngampeng podo ini. Oh, nge. Semoga dibuat lagi agen. Mongko kang mas katres goyang-goyang ning gone alas terus ngono. Ngono ki topine dibuka. Ngono. Sopo? Aku ketoke tau ora. Sing ndi, sing ndi? Sing arep. Ya sudah. Kowe kaya apalan kok. Kayake tapi lali. Iya, tenan ora ya? Nggih, Pak Ki. Nggih. Oh, sanes. Oh, sanes. Oh, berarti klentung nggih. Danyange kali dandang. Oh, niku danyange kali dandang. Wonten danyange nggih berarti nggih. Tapi kok nek topine dibuka ya. Semburat. Wonten semburat. Dangak dayange alas kok. Pak Wo adalane dusun. Nggih, pundi nggih Pak Wo? Pak Wo sing gedhe dhuwur kaya bule. Ngacung, Pak. Pak ngacung, Pak. Pak Wo ne oh, anjir. Pak Wo ngobokon ngacung. Maaf, Pak. Sudah kulina.
kulinane ulang murid ki ngono. Ayo anak-anak sih pengin bisa. Maaf nggih Pak, nggih Pak wong nggih kulino nek ngulang ngoten niku. Ayo ngacung ngono. Maaf, maaf ya Allah Gusti ngandeni to. Umpama Pak wong ngacung sampean po yo ro. Iya. Ora ro yo. Heeh. Pangapuntene nggih Pak wong, nggih kesupen. Kalah kulino nggih. Sing diulang ning omah kabeh saiki mare. Tapi ya sekolahan ra mlebu. Monggo dipun ajeng akeh. Nggih. Mongko kang mas katresnanku ibaratku tak iso tinunggu jendela setiamu tak korban. Semakin sore tamu undangan semakin kuatah nggih Pak. Alhamdulillah pripun. Nggih. Wonten kebak asmara sarengan Yurista Campursari. Aja disoteng Mas. Aja disoteng to Mas. Heeh. Mosok nyoteng bokonge tok kuwi. Lah ngono kok ngarep pisan kok ya. Ayo kok ngarep pisan Mas. Mas pindah Mas. Nyotenge kok ngarep. Mas Ki kok ngarep Mas Ki. Pengen ngajeng nggih. Nah. Supados jelas gamblang cetha rupa. Kayak ngajeng kayak ngajeng. Kayak ngajeng Mas. Ampun bokong kali geger nggih. Penak kok nguri. Oh, penak kok nguri. Oh, so. Kulino iki to. Kulino. Aje, ayo. Iya.
nyimpen wati nganti besok ora bakal lali. Kupo kae kepatrito waya wengi nganti kakatrino. Gerawo iki Mas Mase. Lho, kae nek upin-ipin, Mas. Sing pundi sing kaose kembar kuning-kuning kae lho. Lho, do pelayan to. Oh, upin denipin. Iya. Niki nderekaken panjenengan para kadang niki paguyuban sorteropan nggih ngempal. Nah, niki kok yo kelompok dhewe ning mburi mriku to. Lah niki nggih sak paguyuban dados nggih ngempal. Nyantai dengan ndape. Sing dereng kepareng rawuh niki tesih dateng margi. Oh, njing-njing mugi-mugi lancar. Amin, amin. Soalnya jalannya luar biasa. Muga-muga. Muga-muga niki tahun ngajeng pembangunane pun napa saged srumambah dumadi mriki. Niki sing pun diwiwiti saking mriku lho, Mbak. Saking dublek. Aku kok ra mudeng darah kene belas to. Aku turut dilan dijelasno. Mbak iki marga mulya, iki endi no? Tak eling-eling ngono wong yo blas ora ngerti. Sing marga mulya klundi aku ra kecamatane. Enggonku sing marga mulya iki kok yo. Iki prapatan abang ijo lampune. Yo aku ngerti, Mas. Oh iya. Ayo. Ayo karek Siti. Catetan. Catetan. Panuwun gubuk asmara sampun dipunaturaken irama campur sari nggih ing rika-rika mbok bilih kadang kawula saking Cak Komet CS sampun paripurna.